Audio Jungle. Sugeng enjing para pamirsa, kula Panji Wahono nyamiaken kabar ingkang wigatos tumrap kita sedaya. Kabar ingkang kula samiaken inggih menika tansih kathah warga ingkang dereng ngantosake kebersihan lingkungan kanthi cara buang sampah kanthi sae. Kathah sampah ingkang dipun buang sembarangan mliginipun kebon utawi plantaran. Sampah sing sumebar ing kebon utawa perkarangan yaiku sampah ingkang kasebar inggih menika sampah rumah tangga kadosta plastik, kertas lan sampah panganan. Kepala desa lan masyarakat lokal dadi penanggung jawab amarga wong-wong kasebut dicurigai buak sampah sembarangan. Kedadian sampah sing nyebar wiwit esuk iki, masalah sampah sing nyebar iki terus-terusan ing lokasi iki. Sampah sing numpuk kuwi ana ing Desa Bangunrejo, Granting, Jogona lan Klaten. Panggonan iki minangka wilayah sing padhet lan dadi pusat kegiatan masyarakat. Lan kurang kesadaran masyarakat babagan buak sampah sembarangan ing papan sing kurang bener. Dampake ya iku lingkungan sing reget, bau sing ora enak lan bisa nyebabake penyakit. Kahanane sampah sing sumebar ya iku sampah-sampah ing pinggir dalan numpuk lan gawe pemandangan sing ora nyenengake. Upaya wis ditindakake ya iku lurah wis ngadegake petugas kebersihan kanggo ngresiki sampah. Nanging masalah iki terus maneh.